Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atas kehormatan yang maha kuasa. Ketemu lagi di channel saya, Aditya Putratama. Siang-siang ini wah cocok banget buat cari bakso legendaris di Pati Minamari. Masih di kota Pati bakso legendaris. Gas berburu kuliner Nusantara. Wah, langit Pati siang ini cerah. Semoga perjalanan ini penuh berkah. Amin. SMA 2 Pati. Sekolahnya sapa iki mbiyen, Ber? Wah, nek iki sejuk, Ber. Tata kotane berak kaya ning Gunung Kidul, wit-witane do diprotoli. Hati-hati, Mar. Bang Joni ning Pati iki nek ijo bareng Mar karo ngarep. Hati-hati. Kemar, gon rame-rame ya, Mar. Kemar, gon rame-rame. Iki lho malah bablas. Iki lho belok kiri. Puter walek Mar, maksud yo kebablasan. Wis parkir kene iki bae. Set. Iki lagi test driver motor warisane bapak mertua untuk menjaga perjalanan cintanya. Wilililililu. Bravo, komando. Tonton kuncine iki, Ber. Kuncine isih original iki. Iki biyen wis tau ketlingsut, terus gaweke iki. Iki sing palsu to. Gising original Ber. Set, du konco fish are Ber karo vegane Ber ning omah sesuk. Mas, tasih buten nggih baksone. Tasih buten nggih baksone. Tasih. Tasih nggih. Matur nuwun. Misal dimaem ten pinggir iki buten ono apa to? Angsal. Oke. Okay. Garan. Napa? Garan iki apa nang kuwi? Goblok beto piyambak. Nggih, beto piyambak. Gih, beri kimawan, gih. Asal gih. Gih pesen apa tak pesen kesisan? Bakso. Bakso, ranggu bakso kuah tok. Tik Ber, gelar kloso CI dan sadu neng jerum pelumpelan soalnya Ber. Wah, malah yang Ber. Seng tambalan dur, gih. Lonun pak. Bu, tasnya bu, bakso nih bu. Oke, okay. Mas, yeah. Lo bakso setunggal berapa, Man? Bakso ini kali? Bakso urat. Bakso urat ini kali? Nganggep ini apa kosongan, Mas? Nganggep mie, nganggep mie standar. Oke, yeah. Nonton catalannya buten? Catalannya kan mereka buten nonton, Mas. Oh, buten nonton, oke. Okay. Oke, okay. Bakso urat, tiga. Nganggep mie standar. Bu, yang saya unik bakso lek iki dini saking tahun pinten bu? Ini mas. Oh, tahun pinten pak? Mulai. Nek lek iki dini ku jenengan. Anjir, oh, mas. Oh, gih. Mulai awal jualan keliling itu tahun 95 mas. Tahun 95? Gih, mulai awalnya keliling. Oh, gih. Terus menetap di Jalan Sejawi tahun 2011. Nek tender gini? Cabang. Oh, cabang. Iya. Oh, yang pertama Jalan Penjawi. Gih. Terus. Tentriki mulai tahun 2000 kurang lebih 5 tahun. 5 tahun nanti. Oh. Lien ini keliling, Pak. Awalnya keliling, Mas. Tahun 95 rien tes kemutan gitu, Pak. Sak mangkok niku regine pinten, Pak? 250. Rupiah. Rupiah. Sak niki? Sak niki sing bakso biasa 13.000. Nggih. Terus urat telur 16, bakso tangkar 20 untuk urat telur enten nih? Ada. Nek bakso tangkar ini bakso balungan nggih. Nggih. Oh. Tapi di Jalan Penjawi, Mas. Kalau enten Jalan Sunan Muria ini boten enten tangkar. Oh. Tapi entene mie ayam. Oh. Nek bakso ngene baksone enten? Bakso wonten. Bakso napa telur? Urat telur. Urat telur. Ada. Oh, nggih. Yang membedakan niku nek di Jalan Sunan Muria tidak ada tangkare, nek... tapi ada mie ayame. Oh. Nek enten Jalan Penjawi enten tangkare tapi boten enten mie ayame. Oh, ngoten. Atur suwun. Nggih, Mas. Mas, mau nganu bakso telur setunggal. Bakso urat telur. Nggih. Telur mawon napa urat telur? Urat telur. Urat telur. Nggih. Ber aroma bakso ini. Wah, mantap Ber. Bakso ini beraroma ini. Mantap.
ngelirung weh, kat ngomong mambu sumupe terus. Masih bingung. Baca orang ya? Oke, siap. Mas kloternya dengan Riku gitu. Okay. Wah ngamputin repotin nih klik di. Biasa direpotin. Oh siap gih. Matur suwun. Garwa kula niku riyen nganu, napa kan aten asrama mriki. Nah, cerita kula tanglet nek gunamu kono sing bakso paling legend di. Nek Pak muncul kan pun buten keliling. Nah, keliling. Terus lek iki sik buka ngoten. Terus makanya kalau ngonten Riki, kalau suka yang Gunung Kidul ya? Gunung Kidul, Jogja. Nah, kalau Sukarjo. Oh, malah aslinya Sukarjo sebenarnya? Yeah. Tapi tempati tahun pinten nih? Mulai tahun 95 nih. Oh, berarti jualan mulai sadean nih, awal keliling tempat ini? Iya. Yeah. Mantap. Siap. Tujuannya apa, Mas? Kalau teh tawar panas. Teh tawar panas. Iya. Yeah. Teh hangat. Iya, yeah. Manis. Yeah. Sing tawar kali. Yeah. Sing tawar kali. Yeah. Matur sebanun, gilek idi. Kokoh ger. Wis nyule dhisik dene. Wonten kerupuk mboten nggih. Oh nggih, amit nggih. Amit. Ciber jupuk kerupuk iber. Amit. Nggih. Kerupuk ber. Nah ngopo kok aku milih bakso lek iki ber karena iki ono cerita nostalgia ne bojoku mbiyen nek cilik mbiyen jajane lek iki keliling asrama terus jajan ning kene. Nah, makane arep nostalgia. Siap matur sembah nuwun nih, Mas. Nggih, Mas. Nggih, matur sembah nuwun. Set. Ayo ber. Digas ber. Bakso lek kidi. Semilik kidi. Bele-bele. Nggih, monggo, Bu. Nggih, monggo, Bu. Badhe bakso, Bu. Nggih. Wah, iki tak pindahi sik ber, dak cepet adem ber. Tak pindahi ning kene iki. Sik. Set. Nah, jimat wis kok gilung kidul ora lali ber. I ben awet panase ber, suntak kene iki. Oke. Langsung ditutup. Rekep. Wah, ber baksone ber sik tak campure sik ber. Kuduh. Iki sing bakso telur, iki sing bakso urate ber, iki bakso goreng. Campur sik ber. Set, terus iki ono iki sandung lamur. Pik wae sik ber iki. Ber, tak tambahane sambel sik ber. Tambahi sambel. Set. Iber tambahi sambel sik ber. Tambahi kecap ber. Tambahi kecap. Ser. Tambahi saus. Set. Hei. Kok dinek tak celotot ya. Tambahi saus ber. Ser. Wah, tak aduk sik ber. Campur meneh ber.
Diserang. Iki berneng kene baksone nganggo kubis ber. Are tak coba glindinge sing cilik iki karo kubise ber karo kuahe. Sambel lemak ber sandung lamur. Lagi ber, aku penasaran karo bakso gorenge ber. Bakso gorenge wis tak kum kuah. Iki ber bakso urate ber. Iki ber bakso urate ber. Bakso dek pergi bakso telur ber. Waduh. Nodok kemak ber. Wah, kepedesan ber, ngetesnya ber. Alhamdulillah, jadi banget ber. Untung teko gua sih ber, weh. Ternyata bakso legend lagi di sangar ber. Ruame tenan ber. Bu, sampun. Sik meh bayar antri iki ber. Bu, sampun. Bakso 3. Bakso urate kali, urat telure setunggal. Teh tawar kali, teh manis setunggal. Nggih. Pun kerupuke 3. 3.500. Pinten? 50.500. Oh nggih. Wis satu, SS1.
Iya, Bu. Oke. Nah, itu. Anjir. Nah, ini. Oh, oke. Matur sembahun, Ibu. Monggo bareng, Bu. Di Mas, monggo bareng matur sembahun, Mas. Siap.